edisi panen iki lur, aku ate panen cipir lur, delok iki niki lur senenge dadi wong tani iki ngene iki lur. Wih jan dawa-dawa kaya ngene iki lur. Iki nganu lur, apa jenenge? Delok ndah. Weleh. Iki wis entuk sakmene lur. Nah, wis entuk sakmene kae. Tapi aku memang seneng dadi wong tani. Weleh. Teko ndukur-ndukur lur. Cilik-cilik eman. Woi. Iki ndelesep. Iyo. Numpang lur. Iki jancuk enak-enake lur. Tenan iki. Pindah kene sik lur. Wah, kene iki ndelesep. Ngono iki lho, kaya ngono kae. Sik, makur ini. Iki lur. Karung goleki lur, Weleh kan nang jero kok lur. Teko kono. Sing munggah rono kae. Kepriye. Lho, lek enek bojoku gelem tandang yo ngene iki. Kalau munggah yang rono lur. Alah. Mbok ditani. Le. Ya ta lur. Jan dawa-dawa lur. Nyuweneng nih. Tek cilik ki yo imun. Suwun sik ya lur, delesep. Aduh ngene iki lho mbok delek panen. Suwun.